karo sapa to dulur kemat lali Pak sapa Pak Bila iki Pak Bila tenan teh sarungan sih teh walah rasane aku rasa sekolah karo Sriramu rong dino rasane kaya setahun ya Sam wah aku ki lho depan arep sekolah iki gak bareng dirimu aku kok piye ngono aja gelem dibeda RT Banjar Pagilan yo iya wis duwe lho kuwi tenan aku nek dibeda kuwi aku cemburu tenan wis ayo budal lho lah kok ana Pak Bela barang oh lah ana Pak Nindi barang besane Pak Galih Darto Palombo tambah leain gak sida melok sekolahku bolos Ku
grumeng gomang dak comang klong laras rontang rampok golala gunde parahiyang enopa sundahan abang ronggang gendeng gedeng kita gandeng sawang aklo sonda parai ya Yeah.